Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amin. Amma ba'du. Dumateng ngersanipun para alim ulama, para kiai ingkang saestu kawula hormati, keluarga besar pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kota Salatiga, Roe Syuriah ingkang saestu kawula hormati, Kiai Haji Maslihuddin, Kiai Muslih Ketua Tanfidiyah ingkang saestu kawula hormati, sedanten jajaran Syuriah Mustasyar yang saestu kawula hormati, boten saged kawula sebut setunggal-setunggal ya, dari pejabat pemerintah, wonten PJ Wali Kota, wonten Dandim, wonten Danrim, sedanten saking muslimat, fatayat, Ansor, Banser, keluarga besar Sohibul Bait ini Pondok Pesantren Al-Falah, Pondok Pesantren Al-Falah ingkang saestu kawula hormati. Alhamdulillah dalu menika saged nderekaken harlah Nahdlatul Ulama 102 sampun lami. Dipun dirikan dening para alim ulama ingkang terkenal nggih menika Rais Syuriah ingkang nomor setunggal, nomor kalih, nomor 3. Wonten Mbah Hasyim Asy'ari, wonten Mbah Wahab Hasbullah, wonten Mbah Bisri Sansuri. Saking Jombang sedanten nggih. Mbah Hasyim saking Jombang Tebu Ireng, lajeng Mbah Wahab Hasbullah saking Bahrul Ulum, pundi jenenge Tambak Beras, lajeng saking Dinanyar Jombang Mbah Bisri Sansuri. Ya alhamdulillah. Masing-masing punya karakter sendiri-sendiri. Mbah Hasyim Asy'ari niku ahli hadis menawi kados Sayyidina Abu Bakar. Ya Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar niku tiyang ngawasi tok niku pun dadekno tenang. Niku Mbah Hasyim Asy'ari. Kira-kira kados Abu Bakar. Nalikane ditinggal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat Islam niku kacau. Pinten-pinten murtad, pinten-pinten memisahkan diri. Lajeng dipimpin dening Sayyidina Abu Bakar. Tugasnya Abu Bakar niku zaman semanten namung setunggal cara gampangane, mengembalikan umat Islam utuh kembali. Kinten-kinten niku tugasnya Mbah Hasyim Asy'ari, menjadikan umat Islam niku utuh kembali. Niku tugasnya Mbah Hasyim, kados tugasnya Sayyidina Abu Bakar. Niku butuh Rais Syuriah sing ndelok tok niku pun marem. Niku Mbah Hasyim Asy'ari. Mungkin zaman semanten niku kaum tradisionalis dipun kritik teng pundi-pundi. Wonten tahlil dikritik, ziarah kubur dikritik, ngaji kitab kuning dikritik,
Sehingga kaum tradisionalis zaman sematem niku oleng ya. Alhamdulillah wonten Mbah Hasyim Asy'ari. Abah kula nek nyebut Mbah Hasyim Asy'ari niku nek ngarani Ibnu Zaman. Abah kula Mbah Maimun niku nek nyebut Mbah Hasyim Asy'ari kalih Mbah Khalil Bangkalan niku Ibnu Zaman. Ibnu Zaman niku maknane napa nggih? Zaman semanten niku nek durung ngaji tengene Mbah Khalil niku cara kiai ngoten niku geng patiosah. Mergo dereng ngaji tengene Mbah Khalil Bangkalan. Nggih riyen niku nek pengen dadi kiai nggih mriko. Dadi kiai gede-gede sak Jawa niku ngajine tengene Mbah Khalil Bangkalan. Lajeng zaman semonten niku sedanten tiyang niku ngrasa murite Mbah Hasyim Asy'ari. Jaringane niku kuat saestu Mbah Hasyim Asy'ari menika. Pramila menika lajeng konsolidasi. Konsolidasi dari kaum tradisionalis, warisan saking Wali Songo. Warisan Wali Songo niku nembe dipun kritik teng pundi-pundi. Kaum modernis niku zaman semanten oleh ngritik kaum tradisionalis niku mboten kanten-kantenan ya. Dan niku sing saged tokoh sing ndadekno kaum tradisionalis niku tenang, mantep meneruskan perjuanganipun Wali Songo, dipilihlah Mbah Hasyim Asy'ari. Pramila mugi-mugi nggih Rois Suriah niku nggih mambu-mambu Mbah Hasyim Asy'ari. Amin ya rabbal alamin. Rois Suriah niku kedah wonten mambu-mambu Mbah Hasyim Asy'ari. Niku Rois Suriah pertama. Ini luar biasa Mbah Hasyim Asy'ari menika. Lajeng Rois Suriah sing nomor loro menika dipimpin dening Mbah Wahab Hasbullah. Mbah Wahab Hasbullah niku politisi. Cara zaman khalifah niku kados Sayyidina Umar. Sayyidina Umar niku politisi top. Kanjeng Nabi niku nalikane teng Mekah niku ndonga muga-muga umate niku ana sing politisi. Ana sing kuwenceng, tegas, saged merantasi teng pundi-pundi. Kanjeng Nabi ndonga, Allahumma ayyidil Islam bi ahadil umaraini. Inggih menika Umar kali Abu Jahal. Dungane mandine teng Umar, Abu Jahal gak mandi. Abu Jahal tetap musoi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amr bin Hisham. Ingkang mlebu Islam inggih menika Sayyidina Umar. Tegas, kewendel. Zaman semanten Mbah Hasyim Asy'ari NU menika dipun sandingkan kali Masyumi, derek Masyumi. Ingkang menarik NU dari Masyumi inggih menika Mbah Wahab Hasbullah. Mbah Wahab Hasbullah. Sing dadekno NU lajeng ketok NU-ne mandiri, wani ketok dhewe kados Umar nalikane masuk Islam. Begini nalikane Umar mlebu Islam niku Kanjeng Nabi niku ndelik teng daerah naminipun Darul Arqam. Umar niku mboten ngertos Darul Arqam pundi niku mboten ngertos. Pramila Umar niku nalikane kepengin masuk Islam niku takok. Kanjeng Nabi niku teng pundi? Nang Darul Arqam mboten ngertos. Mergi Darul Arqam niku daerahe teng Sofa ndelik ngoten. Kathah sing mboten ngertos, termasuk Umar niku mboten ngertos Darul Arqam. Begitu Umar menika sowan
diter sowan Kanjeng Nabi teng Darul Arqam delik. Pertama kali masuk Islam niku dawuh Umar napa? Kita niku lak hak to Kanjeng Nabi. Nggih, pancen ya sing hak niki ya sing Islam niki. Lah lha apa kok delik-delik? Nek hak niku ampun delik-delik, sing ketok sing wani. Penggalihe Mbah Wahab zaman semanten NU niku kan ya bener to ya. Kenapa kok ndelik nang Masumi? Ngetok jadi partai sendiri. Iku Mbah Wahab. Nek pancen hak ora perlu ndelik. Mergo zaman riyen niku beberapa orang niku isin ngaku NU. Alhamdulillah saiki ndandimin dari NU. Nggih, Pak Wali Kota niki dari NU. Mboten wonten tiyang NU saiki ndelik mboten wonten. Riyen niku ana dandim kok NU ndelik. Nggih napa mboten? Nggih, saniki mboten wonten sing ndelik. Umar niku begitu masuk Islam niku matur kali Kanjeng Nabi, "Alasna ala haqqin ya Rasulullah." Kita niku lak hak lho Kanjeng Nabi. Mboten wani, ngetok niku mboten wani. Wonten naminipun Abdullah bin Mas'ud. Rasan-rasan karo santrine Kanjeng Nabi. Sadèrènge Umar mlebu Islam. Ayo do ngetono Islam nang gone Ka'bah. Sapa sing wani? Niku zamane Abdullah bin Mas'ud. Sadèrènge Umar mlebu Islam. Ayo mara nang gone ngetok, sapa sing wani? Lajeng Abdullah bin Mas'ud matur, aku sing wani. Aku tak mara nang gone Ka'bah ngetokno Islamku. Abdullah bin Mas'ud. Nah Abdullah bin Mas'ud niku cuwilik wong niku. Cuwilik sikile niku cilik ngoten lencir, wong keterak angin niku rondo obah-obah pripun ngoten. Ini Abdullah bin Mas'ud. Niku ngomong aku sing wani ngetok. Wani ngetok. Saestu piyambake terus teng Ka'bah nglakoni Islam, maca Quran buanter sanalika dikaploki kali wong kafir-kafir ngasek semaput. Zaman semanten. Sadèrènge Umar mlebu napa? Islam. Sadèrènge Umar niku mlebu Islam. Nggih para rawuh. Sasampunipun semaput piyambake balik malih tenggene Darul Arqam, tenggene rencang-rencangen ndelike Kanjeng Nabi niku teng daerah naminipun Darul Arqam. Nalikane semanten menika ndelik. Niku bareng ndelik teng mriku terus kembali Abdullah bin Mas'ud niku mboten kapok. Aku nek kon baleni ngono ya gelem kok. Aku wis ngerti rasane semaput. Semaput iku ternyata ming ngono wae. Ono nggih wong kaya ngoten niku. Wong semaput kok pengen dibaleni niku Abdullah bin Mas'ud. Kanca-kancane sing dredeg mboten angsal. Ampun dibaleni bahaya. Wong kok pengen semaput. Niku mboten wani ngetok sampai Umar niku napa mlebu Islam. Lah Umar niku politisi top. Politisi top niku Sayyidina Umar. Para rawuh ingkang saestu kawula hormati. Menika Sayyidina Umar. Nek kula bayangno niku Rais Suriah yang kedua niku berani menampilkan diri. Zaman semanten Mbah Wahab Hasbullah punya pendirian saiki NU kudu ketok. Ayo ngetok. Pemilu tahun pinten nomor 3 nomor pinten nggih nomor 55. Ternyata nek ketok ki ya ana bentuke. Niku Mbah Wahab Hasbullah. Nggih para rawuh. Terus kita gadah Rais Suriah ingkang pertama niku Mbah Hasyim Asy'ari, sing nomor kalih nggih punika Mbah Wahab Hasbullah. Lajeng Rais ingkang nomor 3 inggih menika Mbah Bisri Sansuri. Mbah Bisri Sansuri niku terkenal ahli fikih.
Pramila riyen Mbah Bisi Sansur niku ceritane senengane ngritik mergo fikih nemen. Urip teng Jombang ngawasi Jakarta ranti bingung. Wong Jakarta iku aneh-aneh. Terus cerita-cerita niku sampai beliau menjadi Rois Suriah lagi ngerti bingunge angele dadi NU tenggene Jakarta. Baru menyadari niku ahli fikih. Ilmuwan kalau gampangane menika ahli fikih. Nah, Khulafaur Rasyidun niku gadah pimpinan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali niku terkenal pinter. Ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Ngilmu niku banget pentinge. Apa-apa niku kudu ana ilmune. Pramila ngendikane Sayyidina Abu Bakar, ngendikane Sayyidina Umar, laula Ali lahalaka Umar. Lamun ora ana Sayyidina Ali, Umar niku rusak. Mergo ngilmune niku butuh bantuan Sayyidina Ali. Nggih para rawuh. Lah kita niku sing dereng gadah Rois Suriah niku sing model Sayyidina Utsman. Napa niku Sayyidina Utsman? Pedagang sugih. Nggih. Nah, saya niki golek Rois Suriah model Sayyidina Utsman niku angele ora bakat. Sayyidina Utsman niku sugih ora karo-karuan. Sugih ora karo-karuan. Masya Allah. Ora ana wong sugih cara gampangane kaya Sayyidina Utsman. Sugih membiayai negara, membiayai Kanjeng Nabi. Niku Sayyidina Utsman. Duwe logistik niku diotompakno unta niku ngantek 700 unta napa pinten ngoten. Niku diserahno sedanten kali Kanjeng Nabi nalikane Kanjeng Nabi badhe perang Tabuk. Oh niku miliatan niku. Nek dihitung niku miliatan. Niku ora lawon niku Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman menika. Ya alhamdulillah. Gadah riyen gadah Sayyidina Utsman yang mendanai Kanjeng Nabi saking oleh akeh oleh mendanai. Niku Kanjeng Nabi ngantek ngendika kali Sayyidina Utsman, Utsman niku nglakoni apa bar iki wis ora masalah. Jelas surgane. Niku saking oleh bantu Kanjeng Nabi wakeh ora pakat. Zaman semanten niku. Iku saiki Utsman nglakoni apa wis ora masalah. Iku saking akeh oleh bantu. Sayyidina Utsman. Iku kok NU gadah Sayyidina Utsman, Masya Allah, nggih. Luar biasa. Napa jenenge NU bakale ora kok mengajukan proposal tapi menerima proposal. Wah, nggih. Menerima proposal nggih. Kula mriki wonten sekolah-sekolah saya alhamdulillah mugi-mugi ndadosaken luar biasa menika amin ya rabbal alamin. Niku Nahdlatul Ulama para rawuh. Dados kita gadah Rois Suriah niku luar biasa. Wonten Mbah Hasyim Asy'ari, wonten Mbah Wahab Hasbullah, wonten Mbah Bisri Sansuri, alhamdulillah dipun terusaken dening Rois Suriah Rausiah selanjutipun. Pramila mugi-mugi nggih niku wau nggih kita berharap Suriah Nahdlatul Ulama menika benar-benar wonten mambu-mambu. Mbah Hasyim, mambu-mambu Mbah Wahab, mambu-mambu Mbah Bisri Sansuri nggih para rawuh ingkang saestu kawula hormati. Lan Kanjeng Nabi menika nggih saged tinggi contoh-contoh tenggene Nahdlatul Ulama. Kanjeng Nabi niku merekrut tiyang menika saking berbagai kalangan nggih. NU nggih menawi nggih saged niru Kanjeng Nabi menika. Nalikane Kanjeng Nabi niku pertama kali datang ke Madinah, contone nggih. Kanjeng Nabi niku takon pasar.
Pasare Madinah iku ndi? Takon pasar. Menawi kita tenggene Madinah nggih. Teng mriku wonten naminipun Masjid Humamah. Bagian pengimaman masjid lajeng melampah terus mriku niku wonten masjid naminipun Masjid Humamah. Lajeng wonten Masjid Abu Bakar. Nah, teng mriku niku wonten kados prasasti, kados napa nggih. Peta ngoten kados peta. Niku diantarane menyebut peta pasare Kanjeng Nabi. Pasar yang dibangun dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku pasar. Mergi Kanjeng Nabi niku tangklet pasar teng Madinah niku ternyata pasar sing dikuasai Yahudi. Pasar yang dikuasai oleh Yahudi. Wong Islam niku zaman sematen dereng gadah pasar. Pasare dikuasai kali Yahudi. Pramila Kanjeng Nabi lajeng damel pasar. Ono nabi kok gawe napa? Pasar. Nggih, damel pasar. Pasar dibangun dening Kanjeng Nabi. Teng pasar niku sing sugih niku diantarane jenenge Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf begitu teko badhe didanai kalih sedulure dekne mboten purun. Aku aja gak usah danai. Aku dohno pasar. Jadi Kanjeng Nabi niku ternyata nggih bangun pasar. Jadi nek NU niku bangun pasar niku janjane ya pantes. Ya Allah. Kula eling abah kula riyen niku ketua koperasi. Kalian nanti jadi ketua pasar barang. Jadi sadurunge dadi kiai duwe pengalaman dadi ketua pasar. Ya lumayan. Kanjeng Nabi riyen damel napa? Pasar. Nah, Abdurrahman bin Auf niku badhe didanai sahabat paling sugih teng Madinah terkenal niku Abdurrahman bin Auf. Niku Abdurrahman bin Auf niku begitu datang takok pasar langsung piyambake dianalisa sing butuhe apa anu terus piyambake dadi wong sugih. Nalikane Kanjeng Nabi kapundhut, nalikane Kanjeng Nabi kapundhut. Lah Kanjeng Nabi niku nalikane kapundhut niku dawuh tenggene Sayyidina Abu Bakar, "Ma taroknahu shadaqah." Barang sing tak tinggalno niku kabeh sedekah. Lah padahal di bojo songo. Ditinggal kapundhut, ora ninggal napa? Warisan. Duwe bojo songo. Lah bojo songo niku gak oleh metu. Gak oleh metu teko omah. Lah terus danane teko ndi? Niku Kanjeng Nabi niku pesen sing dikon danae niku sinten? Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf kowe ngopeni bojoku yo. Niku Abdurrahman bin Auf. Pramila sing biayai garwane Kanjeng Nabi sakwise Kanjeng Nabi kapundhut inggih menika sinten? Abdurrahman bin Auf. Nek Kanjeng Nabi dawuh, "Ma taroknahu shadaqah." Kula roe Surya mboten wani ngomong ngeten iki nggih. Badhe kapundhut terus ma taroknahu. Eling anak, eling bojo. Kanjeng Nabi niku terus yang diperintahkan niku nggih Abdurrahman bin Auf. Pramila zamane Kanjeng Nabi niku pergi napa jenenge samantunipun dipun tinggal Kanjeng Nabi niku digengken teng dalem APP haji niku khalifah niku padha wedi. Garwa-garwane Kanjeng Nabi kepengin haji niku mboten angsal. Mergo pesene Kanjeng Nabi sause tak tinggal aku netep tenggene pundi daleme. Tapi akhirnya dipaksa-paksa akhirnya angsal. Angsal napa jenenge niku? Angsal haji. Sepisan tok angsal haji bareng-bareng. Niku bareng garwa-garwane Kanjeng Nabi niku haji nggih. Niku kabeh wong kepengin ndelok garwane Kanjeng Nabi.
Ndak sapa sing ora kepengin ketemu kali garwane Kanjeng Nabi. Cara garwane Kanjeng Nabi zaman semanten tenggene Salatiga ngoten pun kabeh wong do pengen sowan to nggih. Nggih napa mboten? Ana niku dibatasi berapa radius ngoten niku dibatasi. Banser niku pun njuwaga zaman semanten niku. Mergo garwane Kanjeng Nabi songo padha napa haji. Sing jaga sinten? Abdurrahman bin Auf. Sing jaga parek Abdurrahman bin Auf. Wong piyambake sing dipasrahi Kanjeng Nabi. Lah niku sahabat paling napa sugih-sugih sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih para rawuh. Terus Kanjeng Nabi niku pun mikir luar biasa. Lah niki kita saged niru Nahdlatul Ulama, saged niru. Kanjeng Nabi ternyata juga berpikir tentang Abdurrahman bin Auf, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana musuhe Kanjeng Nabi. Musuhe Kanjeng Nabi niku naminipun Khalid bin Walid. Niku musuhe Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi niku perang Uhud, nggih perang Uhud. Niku kalah, sing ngalahno niku Khalid bin Walid. Tapi Khalid bin Walid niku duwe dulur jenenge Hisham. Wis mlebu Islam sejak awal. Wis masuk Islam sejak awal. Niku Hisham. Jadi Hisham niku awal mlebu Islam, dulure jenenge Khalid musuhi Islam. Hisham niku pertama kali mlebu Islam ya dicekeli karo bapake, disabeti, diapa-apano. Tapi terus piyambake bedal terus hijrah tenggene Madinah. Niku Hisham. Kanjeng Nabi niku oleh kepengin Khalid niku mlebu Islam. Hisham niku dikengken nemui dulure. Kon ngirimi surat, kon nemoni piye carane pokoke Khalid iku iso mlebu Islam. Nggih saestu disurati diapano sampai Khalid niku mlebu Islam. Oleh mlebu Islam niku dijanjeni karo Kanjeng Nabi. Khalid kowe nek mlebu Islam, kowe tak dadekno wong penting. Jadi kadang-kadang ngajak wong iku ya ana iming-iming ora ngaming akhirat wae. Kowe engko mlebu Islam ndas swarga. Mboten, Kanjeng Nabi ngiming-imi Khalid iku mboten swarga. Kowe nek mlebu Islam tak dadekno wong mulya, wong penting, tak dadekno wong penting. Niku Khalid bin Walid. Saestu kepengin terus Khalid, akhirnya Khalid mlebu Islam. Islam niku mlebu tahun 8. Kanjeng Nabi kondur dipun timbali dening Gusti Allah tahun 11. Berarti menangi Kanjeng Nabi namung 3 tahun, 2 tahun luwih sithik. Wong awal tahun 11 niku Kanjeng Nabi tahun 11 niku mpun 11 mpun nembe mulut. Jadi 2 tahun setengah lah gampangane niku. Anyar-anyar masuk Islam didadekno panglima. Padahal zaman riyen niku angger wong dadi panglima niku ngimami salat. Bayangno, nggih panglima Indonesia diangkat Islam rondo anyaran terus dikon ngimami salat. Ana riyen niku kurikulume Kanjeng Nabi niku kabeh wong dikon ngaji. Mergo punya potensi nek dadi pimpinan ngimami napa salat. Kok Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi ini ngejak wong sing penting-penting ini ora kok terus sahabat gede-gede kaya Abu Bakar niku mboten. Sing didadekno penting kali Kanjeng Nabi ku ana sing modele Khalid bin Walid. Islam anyaran didadekno panglima. Ngimami salat. Berangkat perang, bareng berangkat perang ternyata musuhe wakeh, dekne butuh bala bantuan. Kirim utusan tengene Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi musuhe gede banget Kanjeng Nabi niki butuh bantuan. Jenengan kirim bantuan. Dikirim kali Kanjeng Nabi bantuan.
Lah sing dikirim niku dipimpin dening Abu Ubaidah bin Al-Jarrah. Abu Ubaidah bin Al-Jarrah iku termasuk gede-gedene sahabate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nyebut aminu hadhihi al-ummah Abu Ubaidah bin Al-Jarrah. Pemimpin umat ini, kok pemimpin? Orang yang paling bisa dipercaya umat ini nggih menika Abu Ubaidah. Sahabat gede Abu Ubaidah niku. Nalikane dikirim untuk membantu Khalid bin Walid ono Abu Ubaidah, ono Abu Bakar, ono sahabat gede-gede. Bareng tuk teng mriku sahabat-sahabat sing dikirim niku ngendikane saiki Khalid bin Walid sing mimpin Abu Ubaidah. Wong awak dhewe niku dikirim sing mimpin Abu Ubaidah. Lah jarene Khalid bin Walid ora. Awakmu dikon rene kongkon bantu aku. Dadi sing mimpin tetap aku. Sing ngimami salat nggih tetep aku. Khalid bin Walid. Jadi kadang-kadang NU niku butuh model ngeten iki. NU kadang-kadang kan dikan ngimami kan rondo wedi-wedi pripun ngoten nggih. Ampun ah jenengan mawon. Ya butuh Khalid bin Walid. Butuh saestu dengan Khalid bin Walid. Sing kira-kira nek dikongkon dadi bupati niku insyaallah lah langsung yo ngoten mawon niku Khalid bin Walid. Oh Islam anyaran cara Qur'ane niku nggih dereng pepek kados pepeke Sayyidina Abu Bakar niku wani ngimami. NU niku masyaallah butuh sing modele ngeten iki. Kowe dadi sekda ya alhamdulillah. Nggih. NU butuh sinten? Khalid bin Walid. Wong Kanjeng Nabi niku nggih ngajangi ombo Khalid bin Walid. Sing Islame niku nyun sewu nggih Islame nggih tetep popok wong jenenge sahabat. Tapi nek dibandingno kali Abu Bakar, dibandingno kali Abu Ubaidah niku jenenge tetep Islam napa? Anyar. Tapi tetap piyambake menika dadi pemimpin. Nggih para rawuh. Dadi alhamdulillah saniki Nahdlatul Ulama gadah menteri-menteri, cek Khalid bin Walid, Khalid bin Walid sithik lah, sing penting NU. Mugi-mugi Dandim dan Ramil barang niki Khalid bin Walid niki, nggih. Amin ya rabbal alamin. Mungkin nek imami salat pokoke insyaallah lah ngoten. Nggih Pak Dandim nggih. Khalid bin Walid. Dan jasanya besar. Tradisi Islami, tradisi Nahdlatul Ulama ini ku Khalid bin Walid kuwatir rapakat. Wong Khalid bin Walid niku nate perang. Kopyahe ilang. Perang topine niku ilang. Mandeg piyambake. Anak buahe kon goleki topine. Topine goleki sik. Tentara liyane perange mandek perkara goleki topine Khalid bin Walid. Goleki digoleki ketemu diaturaken diprotes karo anak buahe. Jenengan niku panglima mandek perang perkara topi. Dijawab kali Khalid bin Walid, kowe ora ngerti. Topi ku ana rambute Kanjeng Nabi. Aku iku perang nganggo topi iku gak tau kalah. Mergo topi iku ana rambute sinten? Kanjeng Nabi. Niki nek cara saiki ngoten niku lak pantes NU to nggih. Nggih napa mboten? Muhammadiyah kan mboten patiya seneng ngeten-ngeten niki. NU kan rambute nggo jimat. Khalid bin Walid niku NU, saestu NU. Terus saya niki ngoten panglima NU lah nggih, sinten? Khalid bin Walid niku. Dados para rawuh nggih, zaman riyen Kanjeng Nabi niku oleh bangun negara, oleh bangun organisasi niku luar biasa Kanjeng Nabi niku. Luar biasa. Ana bangun pasar, gawe tentara, kados sinten? Khalid bin Walid. Nggih, bareng Kanjeng Nabi niku dadi pemimpin gede. Kabeh wong disurati. Kabeh wong disurati.
ngandakno nek aku iku utusane Gusti Allah. Kirim utusan tenggene Romawi, kirim utusan tenggene pundi jenenge Persia, kirim utusan teng pundi-pundi dikirim utusan. Lah niku butuh ahli bahasa. Saniki Nahdlatul Ulama menyebarkan faham Nahdlatul Ulama ke berbagai negara. Teng pundi-pundi NU saniki banyak diundang untuk menyampaikan visi Nahdlatul Ulama. Pinten-pinten negara kepengin tahu Nahdlatul Ulama niku oleh berhubungan kali negara niku kados napa niku digoleki, diundang teng pundi-pundi. Diundang teng Dubai, pengen takok Nahdlatul Ulama niku hubungane kali negara kados napa. Kula nggih nate dipun kirim kali Nahdlatul Ulama teng Afghanistan. Wonten kumpulan kiai-kiai ngundang Nahdlatul Ulama. Pengen cerita Nahdlatul Ulama niku hubungane kali negara niku pripun. Mergo teng Afghanistan niku men geger wae. Kula teng mriku niku teng Afghanistan niku numpak mobil niku sing anti peluru. Mergo napa sithik-sithik bom. Niku nek mboten anti peluru mboten saged melampah. Mergi saking wedine. Niku NU niku diundang. Terus wonten perkumpulan ulama-ulama dikengken cerita NU hubungane kali negara niku pripun. Alhamdulillah Pak Wali Kota nggih, jabat Wali Kota pun cerita. Yakin pilih yang menjaga tradisi toleransi, menjaga harmonis di negeri ini adalah Nahdlatul Ulama. Luar biasa nggih. Para rawuh. Nah niku NU niku diundang kengken cerita masalah menika. Zaman semanten Kanjeng Nabi Muhammad kirim santri-santri untuk belajar berbagai bahasa. Keranten napa saiki Kanjeng Nabi hubungane ora karo wong Arab tok, tapi Kanjeng Nabi hubungane kalih berbagai negara. Ana sing belajar Persia, wonten sing belajar Suryani, wonten sing belajar napa malih, ahli bahasa. Jadi Kanjeng Nabi niku pun mikir ngoten niku pun Kanjeng Nabi pun mikir kados mekaten. Nahdlatul Ulama nggih kedah berpikir kados mekaten. Ini salah satu program Nahdlatul Ulama disampaikan oleh Ketua Umum bagaimana agar Nahdlatul Ulama semakin harmonis kalih modernitas. Klambine tetap klambi NU, sarunge tetap sarung napa? Nahdlatul Ulama, kopiahe tetap kopiah Nahdlatul Ulama, tapi menghadapi dunia modern mboten kaget, mboten napa-napa. Niku salah satu tugas besar Nahdlatul Ulama sak menika disampaikan dening Ketua Umum Nahdlatul Ulama Kiai Haji Yahya Khalil Faquf. Kepengin termasuk niki napa jenenge Harlah yang 100 kedua hari ini wonten sarasian, salah satunya ingin menyampaikan masalah menika. Karena Kanjeng Nabi riyen nggih kados mekaten niku. Nggih, Kanjeng Nabi menika. Pramila Kanjeng Nabi nggih didik-didik perempuan-perempuan nggih ibu-ibu muslimat supados diantarane wonten sing dadi dokter. Mergo zaman Kanjeng Nabi niku dokter terkenal malah wong wedok. Nggih. Tiang estri. Niku naminipun Rufaidah. Pramila teng Arab niku nek penghargaan kedokteran niku seringkali penghargaan naminipun penghargaan Rufaidah. Mergo zaman Kanjeng Nabi ana dokter niku wong wedok jenenge sinten? Rufaidah. Nggih, teng mriki wonten mboten nggih jenenge Rufaidah. Mugi-mugi Mbak muslimat iki nggih. Niku dokter. Nalikane perang niku beberapa orang niku tenggene zamane Kanjeng Nabi Muhammad nggih, zamane Kanjeng Nabi Muhammad banyak tiang-tiang ingkang luka-luka. Niku sing nambani Rufaidah.
Ndamele klinik niku teng buti teng masjid Kanjeng Nabi. Berarti kan diizini dening sinten? Kanjeng Nabi. Wong niku teng masjid. Teng masjid Kanjeng Nabi niku ndamel barak. Doktere niku, dokter umume niku naminipun Rufaidah. Terus Masya Allah, Kanjeng Nabi kepengin melengkapi seluruhnya. Nggih, teng mriki wau kali Mas sinten Najat lah sinten Nabi nggih. Nggih, mangke niku tentang bicara tentang pendidikan. Ini luar biasa nggih. Teng Salatiga. Pendidikan sangat baik di Salatiga menika. Mugi-mugi saestu nggih cita-cita Nahdlatul Ulama sebagaimana dicita-citakan dening Mbah Hasyim Asy'ari saged terlaksana. Inggih menika memberdayakan warga Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ya tetep kunut, trawahe ya pinten? 23 nggih. Ya sarungan, ya kopiahan, ya napa malih. Niku tapi tetap berada di mana-mana. Ya alhamdulillah. Ya. Semakin kesini, semakin kesini, semakin baik. Amin ya robbal alamin. Ya, wonten istihad-istihad baru ingkang ranti berbeda kali istihad ingkang lalu nggih kados riyen kula nate teng kene Tebu Ireng kepanggih kali Gus Kikin. Ketua Tanfidiyah Jawa Timur sakniki Gus Kikin. Napa jenenge pengasuh pondok pesantren Tebu Ireng. Iku cerita piyambake nggih. Kula nggih mun nate angsal cerita tapi mantep angsal cerita sange Gus Kikin. Riyen menika Mbah Hasyim Asy'ari niku mboten ngangsalaken wong niku ngangge jas. Niki usah niki kata saya ngangge jas nggih. Zaman riyen mboten angsal ngangge jas, ngangge dasi niku mboten angsal. Mergi dianggap memper-memper kalih Belanda. Duwe anak jenenge Wahid Hasyim. Wahid Hasyim niku angger mara Tebu Ireng niku nganggo dasi, nganggo jas. Fatwane abai mboten angsal ngangge dasi, mboten angsal ngangge jas. Lah sing mara Tebu Ireng nganggo jas, nganggo dasi ora sapa-sapa malah anake putrane. Bayangno tok mawon pun mboten tok niku. Abai napa ora ngolehno jas, anake nek teko teng Tebu Ireng nganggo jas, nganggo dasi. Sing ngantik niku Mbah Hasyim niku ya gak tahu mencabut fatwanya, ning yo ora tahu nyeneni putrane. Maksudnya napa kira-kira niku? Kula nggih bingung. Yo dicabut ya ora, nyeneni ya ora. Masya Allah. Niku Mbah Hasyim Asy'ari kalih Mbah Wahid Hasyim. Sehingga kadang-kadang kita memahami niku mbok menawi Mbah Hasyim niku bukan berarti melarang kanthi saestu. Ya asale melarang, tapi terus suwe-suwe mboten dilarang. Tapi ndelok wajahe Kiai Wahid Hasyim niku wajah-wajah tanfidiyah. Wajah-wajah napa? Tanfidiyah. Menika. Tapi mboten wajah Suriah. Sehingga zaman mengkono Mbah Hasyim menawa tak bayangno niku ya wis lah saiki ora apa-apa nganggo das, nganggo dasi, nganggo jas ning sing tanfidiyah wae lah. Sing Suriah tak tetap kados ngeten iki. Menawi zaman Mbah Hasyim Asy'ari ning zaman Mbah Hasyim Asy'ari. Nggih, cara sakniki ngoten niku pripun lah nggih. Niku kedah wonten bedane menawi antarane napa stylenya Suriah kali napa tanfidiyah. Menawi lho kula mboten ngertos. Zaman semanten niku kiai-kiai niku nggih khilaf. Kula gadah mbah naminipun Mbah Zubair. Mbah Zubair niku ahli fikih. Tahu melakukan eksperimen.
Teng mriku niku senengane teng kali-kali niku riyen kathah kepiting, ngertos kepiting nggih. Kepiting niku didekek teng kene kuali, didekek napa jenenge ngoten niku alat kangge masak ngoten niku esuk didekek dinjarno sampai sore niku mboten mati. Niku kepiting. Esuk didekek teng kene kuali ngeten niki mboten dinapa-napakno, mboten dikei banyu, mboten dikei napa-napa, sore niku isih urip. Iki janjane hewan laut apa hewan darat? Nek hewan laut halal, tapi nek iki hewan iso laut iso darat ya haram. Keranten mboten mati-mati terus diputusno kali mbah kula jenenge Mbah Zubair. Nek ngono kepiting gak oleh dipangan. Jadi cara penggawe mbah kula niku, kepiting niku hukumnya haram, tapi santrine niku do goleki kepiting wae. Kiai ini ngomong haram, sebagian kiai senengane golek kepiting. Menduka ngoten niku. Lah teng Pati niku wonten kiai jenenge Kiai Muhammadun. Sorih ngolehno kepiting. Niku suwe-suwe iso dadi besan. Dadi sing siji ngolehno kepiting, sing siji ngaramno kepiting, terus dadi napa? Besan. Masya Allah. NU niku kadang-kadang ngeten niki. Ya mugi-mugi dengan segala perbedaane Nahdlatul Ulama, mugi-mugi tetap bersatu. Amin ya robbal alamin. Misal niki pun boten wonten istilah NU garis lucu, garis lurus, garis bengkong. Pun boten wonten kados 5 tahun 6 tahun yang lalu niku kuwenceng ana perbedaan saya niki alhamdulillah. Mugi-mugi kados mbah kula niku mau. Sing siji ngolehno kepiting, sing siji ana oleh mboten ngolehno kepiting malah napa besana. Wonten malih sing lucu teng sarang niku. Basul Masail, bakas nus. Nah, nus niku lak rupane wireng to nggih. Rupane nus niku wireng. Niku menggawe Basul Masail, irenge nus niku minangka getih. Jadi dianggap najis. Ora oleh dipangan mau najis. Lagi bunyai niku bareng krungu, bar Basul Masail dimasakno nus. Sing bakdo Basul Masail niku disuguhi nus kok dipangan. Bar mutusno tapi terus dipangan. Iku janjane piye to NU iki? Masya Allah. Terus kadang-kadang nggih, nyun sewu nggih NU niku wonten ngeten-ngeten ini niku. NU niku. Kalau sing penting pokoknya walhasil niku sing penting muga-muga NU niku nggih. Nggih dalane nggih ngeten-ngeten iki mbok menawi nggih mergo oleh mengikat dunia niku taline mboten patiya kenceng niku menawi terus badhe mutusno enus gak oleh niku bunyai niku sumpeke ora pakat terus dimasakno enus. Peserta Basul Masail di sugoi enus niku didahar. No cumi-cumi niku lho nggih. Niku kan nek cara sarang masake kan dadi wireng ngoten niku lho nggih. Ya alhamdulillah. Nggih para rawuh ingkang saestu kawula hormat. Terus Kanjeng Nabi niku kali diterusno Wali Songo terus kita mewarisi niku dadi rodok kepenak. Terus umpamane Demak menika. Demak niku sakderenge berdiri kerajaan menurut cerita-cerita. Niku nggih kabupaten. Kabupaten di bawah kerajaan apa? Majapahit. Jadi Wali Songo niku ya kersa. Kersa dadi bupatine napa jenenge? Majapahit. Padahal Majapahit niku Hindu Buddha. Ana Kabupaten Demak wonge do Islam tapi itu bagian teko napa? Majapahit.
Terus kepenak awak dhewe niku dadi negara Indonesia niku mewarisi tradisi Majapahit, tradisi Wali Songo niku kepenak. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nalikane tenggene Mekah. Kanjeng Nabi nalikane tenggene Mekah. Menika umate niku wonten sing modele kados Hisam niku wau. Begitu masuk Islam dikamplengi kare dulure, dibondo, dinapakno. Niku Kanjeng Nabi lajeng mengizinkan sebagian sahabat hijrah tenggene Habasyah. Hijrah tenggene Habasyah. Lah Habasyah niku negara Kristen. Habasyah niku negara napa? Kristen. Jadi ana wong Islam zaman semanten niku dipun izini kali Kanjeng Nabi mergo nang Mekah niku zaman semanten pun boten karu-karuan. Sebagian umat Islam wis ora kuat disiksa kali tiang-tiang musyrik. Lajeng dipun izini dening Kanjeng Nabi untuk hijrah tenggene pundi? Habasyah. Padahal Habasyah niku negara ingkang dipun pimpin dening Najasyi. Zaman semanten Najasyi menika agamane napa? Kristen. Niku Kanjeng Nabi nggih sampun mengizinkan. Dan itu dipakai oleh Nahdlatul Ulama. Dipakai oleh Nahdlatul Ulama. Menika. Sehingga ketika Indonesia Nahdlatul Ulama menika urip tenggene Indonesia menika ampun nyaman. Indonesia menika miliknya salah satu andil terbesarnya adalah Nahdlatul Ulama. Sudah 102. Salah satu yang membentengi paling kuat tenggene Indonesia menika inggih menika Nahdlatul Ulama. Kena dienggo contoh-contoh. Menika Kanjeng Nabi Muhammad diterusaken dening Wali Songo, lajeng diterusaken dening Nahdlatul Ulama. Pun berjalan 102 tahun. Sudah berjalan melalui macam-macam dan NU semakin kuat diharapkan kontribusinya Nahdlatul Ulama terhadap negara itu semakin besar, semakin apa? Besar. Kula riyen sekolah niku tenggene Mesir nggih. Mesir niku zaman semanten niku juga mengalami napa ingkang dipun alami dening Indonesia. Awal-awal wonten jenenge istilah modern. Niku sing menikmati niku teng Mesir nyun sewu nggih. Niku non muslim, tiyang Kristen sing menikmati. Pramila zaman semanten tahun 60-an, tahun 60 sampai tahun 70 niku teng Mesir nggih. Rata-rata dokter niku non muslim. Rata-rata dokter niku napa? Non muslim. Wonten presiden zaman semanten jenenge niku Jamal Abdul Nasir. Jamal Abdul Nasir niku presiden sing akrab karo sapa wae. Iku Jamal Abdul Nasir. Kale wong sekuler ya akrab, kale ulama ya akrab, kale tukang napa penari-penari perut, ngertos penari perut napa mboten? Sing megol-megol niku lho. Niku Jamal Abdul Nasir niku nggih akrab. Kalih ulama-ulama Al-Azhar niku nggih akrab. Mangkane bingungi wong Jamal Abdul Nasir niku tak pikir-pikir menawi kaya Pak Soekarno. Pak Soekarno niku karo Mbah Hasyim Asy'ari yo akrab. Engko karo Aidit yo akrab. Terus Pak Soekarno niku bingungi wong. Karo sapa wae akrab. Oh, Pak Jamal Abdul Nasir. Termasuk sing usul sing ngrekodaya supados teng Mesir niku kathah dokter muslim. Niku diantarane nggih Jamal Abdul Nasir. Carane pripun? Al-Azhar sing asale sekolah agama diusulkan supaya nggawe kuliah kedokteran.
Ben doktere niku kabeh niku do Islam. Carane dipun? Sing melbu kuliah kedokteran kudu apal Quran. Masuk ana wong Kristen apal Quran. Lah ora ana to piye. Syarate nek melbu kuliah kedokteran kudu apal Quran. Iku kira-kira nggih nek cara Indonesia ujug-ujug ana fakultas gede kedokteran syarate kudu apal Quran. Sing mlebu lak kira-kira santri sedanten to niku. Masuk gak santri do apal Quran. Akhirnya nggih saestu sing mlebu niku santri-santri. 4 tahun 5 tahun panen dokter apal Quran. Nggih. Dan itu masih berlangsung. Anak kula sing pertama niku lahir nang Mesir nenggone kedokter nenggone rumah sakit sing ditangani kali alumni Al Azhar. Niku nggih doktere niku apal Quran. Tapi sing kula gumuni niku dokter tapi rokoke mantep. Gumun kula NU menawi piyambake niku. Masya Allah, wis dokter anu iso rokok niku lho kok gumun kula niku. Tapi nek ana pasiene rokoke didelikno. Tapi tak sih ketok nek bareng rokok niku iki dokter rokok jamaah masyaallah. Tapi ini piyambake niku apal Al-Qur'an. Sehingga sejak niku terus mulai banyak dokter-dokter muslim. Mergo zaman riyen termasuk sing nyetujui niku Jamal Abdul Nasir. Cara Indonesia niku kira-kira Soekarno niku wong akrabe ra pakat Soekarno kali Pak Jamal niku. Pak Soekarno kali Jamal Abdul Nasir akrab. Teng Mesir niku akrab sampai teng mriko niku teng Mesir niku wonten jenenge Jalan Soekarno. Jalan Soekarno niku jalan gede teng mriko mboten kok jalan sing cilik, mboten jalan gede, Jalan Soekarno. Niku di zamane Jamal Abdul Nasir niku. Soekarno saking akrabe. Pamela kita gada presiden sing modele kaya Jamal niku mau. Kanjeng Nabi kira-kira nggih ngoten niku. Kepengin santrine menika mau macem-macem sehingga menyongsong niki nggih tahun 102 Nahdlatul Ulama lebih mencerahkan, lebih menjanjikan ya, ketemu teng mriki teng Solo 3 menika remen. Ya, berjalan dengan sebaik-baiknya, amin ya robbal alamin. Cerita yang kadang-kadang beten patios sering disampaikan niku nggih. Kanjeng Nabi niku sakwise perang Badar, nggih kena dienggo cerita-cerita. Walaupun nggih kedah hati-hati, tapi kena dienggo cerita-cerita, tapi kita tetap kedah hati-hati. Nalikane Kanjeng Nabi awal-awal tenggene Madinah. Madinah niku golek wong iso maca, iso nulis niku angel. Pramila nalikane sakwise perang Badar, Kanjeng Nabi menang. Wonten pinten-pinten tawanan. Tawanane niku sing ditawan niku oleh balik nang gone Mekah, syaratnya kudu ditebus. Jadi untuk tebusan. Sing ora kuat tebusan kudu khidmah tenggene Madinah. Salah satu bentuk khidmahe niku dadi guru. Salah satu khidmahe niku dadi napa? Guru. Guru. Pramila Kanjeng Nabi terus ndamel sekolahan tenggene masjide Kanjeng Nabi. Ndamel sekolahan. Termasuk sing sekolah teng mriku niku jenenge Zaid bin Sabit. Di kemudian hari Zaid bin Sabit itu termasuk pinter-pintere sahabate Kanjeng Nabi. Jenenge Zaid bin Sabit. Menawi kita maos Al-Qur'an 30 juz, niku salah satu yang paling berjasa adalah Zaid bin Sabit. Mergi ketua panitia sing ngumpulno Al-Qur'an 30 juz dados setunggal ngeten niku, ketua panitianipun naminipun Zaid bin Sabit. Lah Zaid bin Sabit niku nalikane badhe perang Badar piyambake tasih cilik, sekolahe teng masjid Kanjeng Nabi. Gurune niku adalah tawanan perang Badar.
Lah padahal tawanan perang Badar niku mesti ora Islami. Mesti ora Islami. Jadi Kanjeng Nabi zaman semanten niku oleh kepengin damel sekolahan. Sementara gurune niku golek guru niku angel. Niku salah satu sing diangkat jadi guru itu adalah tawanan perang Badar. Tawanan perang Badar. Padahal wis mesti jenenge tawanan perang Badar niku mesti mboten muslimi. Oleh saking kepingin Kanjeng Nabi ndamel sekolahan. Diangkat guru-guru sing model kados mekaten menika. Makanya kula matur niki kena dienggo contoh-contoh tapi kudu hati-hati. Sing ngati-ngati. Tapi tetep kena dienggo contoh-contoh, kena dienggo cerita-cerita saking oleh kepingin Kanjeng Nabi membangun sekolahan tenggene pundi Madinah. Oleh pengen ngajari bocah cilik-cilik supados saged belajar kanthi sae menika. Terus para rawuh kula wangsuli kita menika masuk tahun 100 pinten? 2 nggih. Sudah 1 abad. 1 abad niku maknane perubahan niku mesti gedene. Nanti angger jenenge wis 1 abad mesti perubahan terjadi besar-besaran. Alhamdulillah kita sudah menghadapi 100 menika dan NU semakin kelihatan tenggene Indonesia. Semoga semakin banyak rahmatnya NU tenggene umat menika. Amin ya rabbal alamin nggih para rawuh. Mbok menawi mekaten kula cekapi semanten ingkang saged kawula aturaken. Mugi-mugi napa ingkang kula aturaken wonten manfaatipun. Kirang langkungipun nyenaki paksami. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.